Mak info iki sampean kabeh wis ngerti apa urung kene iki. Lek wis ngerti yo meneng wae. Iki sawi ndudoi sing ora ngerti, lek ora ngerti tak dudoi. Kene iki dusun Brongkos mak ya, desane Siraman, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar. Lah, jalur iki lek ruwono iki tembuse Rejoso Manis Indonesia lho mak. Pabrik RMI. Lah iki sementara ditutup sampai tanggal 14 Maret mak ya. Lah nyapa kok ditutup? Mergane dalan sing di hotmik mau ning ses kae. Lah ternyata sih ditambahi cor beton mak ya. Cor beton. Lah iki kan pumpung mungkin pabrik sik tutup to iki dadi dalane dandani. Lah iki sing rong di hotmik kae iki lho mak sekitar 500 meter iki. Tapi iki ditutup mek gur kanggo roda 4 atau lebih. Dadi sampean kabeh lek numpak sepeda motor liwat kene panggah los, panggah iso ngono mak ya. Delokan iki videoku terus bar iki kok sik mau ning proses sing dicor piye ngono kuwi enek tak sepilne ya. Ya wis matur suwun wis ndelok videoku sampe entek, sing rung subscribe di-subscribe, sing rung follow di-follow, sing rung pitet jempole ya pitet jempole mak ya. Aja lali dicek ranjang bione lek demen karo videone ya terus didelok terus ngekei apresiasi ya oleh. Ya wis ngono mak ya suwun.